merasa bosulas Oke, yen wis tresno ora bisa dipisahno. Kaya seduluran kula kali panjenengan wonten ing dalu menika Mas Bukuh untuk sabar sebentar setelah Lestari nanti Mas Bukuh Gang Doli nggih. Matur suwun kanca-kanca niki iki putumu to, Mbah? Putumu. Oh, Rin. Oh, putumu ya. Oh, Rin, ini Rin. Ya, sepatono, Cok. Rin nanti akan menyanyikan lagu Lestari setelah ini Mas Bukuh Kang Doli. Yo, sarengan kalian campur sari sekar arum budaya. Yo, sak jose lur. Ayo Rin. Lelo lolo lelo le. Yo lelo lelo. Oke, ndak deg-degan Ritek ketemu tapi ndak deg-degan. Mbak Didin monggo dipersilakan langsung saja nyanyi untuk lagunya spesial kanggo jenengan. Wis ditoto atine sudah? Ah, sampun Lestari monggo kanca-kanca. Mas Habib kok Mas Habib? Mas Adit nggih. Oh, ngaten nggih. Monggo sak wadyabala nggih, ngaten. Lestari Mas Wawan nggih. Oke. Nanti setelah Kang Doli nggih, CP Pandawagung nggih lagune dipinangkan nih. Oke, ngaten. Mbah Lurah Tarno, CP Pandawagung nanti nggih. Matur. Pandawagung Mil. Riri.
Oke, matur suwun kalajengaken pamundhut candhaipun jer wonten ing dalu menika tetep jenak lan kerasan para sedulur ingkang tansah anyeng guyung wonten dalemipun Pak Jakin. Nggih, monggo Gang Doli Mas Wawan. Nggih. Gang Doli Mas Role Mas Role Mas Role. Kok Mas Bukuh Kang Doli. Matur suwun Pak Wagilan.